Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa auladihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi alaihi wassalatu wassalam al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إلى جميع الصحابة والتابعين والتابعين والمصنفين وحملة القرآن والحافظين وجميع طريقها الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إلى جميع الأولياء والنجباء والنقباء والأبدال والأخوص وخصوصا إلى سلطان اليشعب القاتل الجيلان قدسه الله سره عليهم الصلاة والسلام والفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وخصوصا إلى عبد الوهاب بن أحمد بن علي بن أحمد بن علي بن محمد بن موسى شعراني الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Dumateng yang sebah kula panjenengan sedaya lan dzurriyyahipun ingkang sampun almarhum lan almarhumah. عليهم الصلاة والسلام والفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Para pemirsa yang berbahagia, kemarin sudah kita jelaskan dalam hubungannya dengan mahabbah. Itu mahabbah. Kemudian menginjak sampai niat qiyamul laili. Niat qiyamul laili ini sudah ditegaskan oleh Syekh Ali Al-Khawas, Sayyidi Ali Al-Khawas. Monggo kita ikuti. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana halaman 132. Halaman 132 kali. Wa kana Sayyidi Ali Al-Khawas rahimahullah ta'ala yahussu ashabahu katsiran ala niyati qiyamil laili wa yaqulu inna asy-syari'a qad rattaba as-sawaba 'ala an-niyati la 'ala al-'amal. Dawuhipun Syekh Al-Khawas betul.
Syekh Ali Al-Khawas menganjurkan dumateng para santrinipun anjuranipun yakhusu nganjurake sapa Syekh Ali Al-Khawas ashabahu ing para santrine Syekh Ali Al-Khawas kasiron kelawan akeh. Nah, jadi santrinipun Syekh Ali Al-Khawas niku manggen wonten kota Mesir, wonten Kairo. Jadi ini ulama sufi sing manggen wonten daerah nggih menika wilayah Mesir. Lah menika bersamaan kalian Syekh Abdul Wahab bin Abdullah bin Ahmad bin Ali yang hidup pada masa tahun 974 sampai 898 Hijriah. Utawi tahun nggih tahun 1525 Masehi sampai menika sidanipun. Tepatnya pada 1493 sampai 1925 Masehi. Kula wangsul malih Syekh Ali Al-Khawas bersamaan nggih menika sugengipun kalian Syekh Abdul Wahab bin Abdullah bin Ahmad bin Ali bin Muhammad bin Musa. Ingkang manggen wonten Mesir sekitar tahun nggih menika 974 Masehi sampai 898 974 sampai 898 Hijriah. Bertepaan kalian tahun Masehi nggih menika tahun 1525 Masehi sampai dengan 1492 Masehi sampai 1525 Masehi. Nah, iki mangkene wonten Mesir. Nah. Lah Syekh Ali Al-Khawas menika salah satu ulama gadah inggih menika keahlian secara fisiologi fisikipun beliau menika ulama sufi dalam kondisi fisik tidak bisa membaca dan tidak bisa menulis. Ngoten nggih. Syekh Ali Al-Khawas menika salah seorang ulama sufi nggih menika ingkang boten saged maos lan boten saged nulis. Menapa masalahipun? Beliau adalah buta, nggih, buta. Nah, beliau salah seorang waliullah yang berada di kota Mesir pada zamannya. Beliau Syekh Ali Al-Khawas dilahirkan dalam keluarga yang miskin. Miskin agosipun keluarga yang tidak mampu. Terus bapak ibu nipun Syekh Ali Al-Khawas menika nek cara Jawa niku tiyang melarat. Nggih, malat tentang materi dadi mboten duwe bodho. Lah Syekh Ali Al-Khawas menika kebiasaan untuk mencukupi kebutuhan sehari-hari, biaya hidupipun nggih menika jualan sabun kalian jualan kurma. Ada nggih, jualan sabun kalian jualan kurma. Itu pun nggih dikerjakan kalian berkeliling, boten manggen ngoten mboten. Jadi ider sabun kalian ider kurma keliling wonten lingkunganipun. Nah, sebab menapa? Dereng kagungan dalem, dereng kagungan toko atau ruko. Nah,
jual sabun atau jual kurma dengan keadaan keliling kalau wau dijalani sampai bertahun-tahun. Masalahnya pun menopo melihat kondisi orang tua tidak mampu, tapi dituntut untuk mencukupi kebutuhan hidupipun yang juga Syekh Ali Al-Khawas. Suatu ketika beliau pindah ke kota Kairo. Ini kota metropolipun, kota besar di Kairo itu makin wonten Mesir. Datang Kairo, beliau Syekh Ali Al-Khawas menika sabian minyak wangi. Sabian minyak wangi. Hasilnya sebenarnya tidak begitu besar, tapi cukup untuk memenuhi kebutuhan dalam kehidupan sehari-hari. Yang walaupun Syekh Ali Al-Khawas dalam kondisi ekonomi lemah, ya dengan menempuh pekerjaan berjual sabun dan kurma, kemudian ditambah jual minyak wangi, akan tetapi beliau masih sempat untuk menyisipkan sebagian penghasilannya untuk bersedekah di lingkungan masjid di kota Kairo menika. Jadi beliau memang orang yang zuhud sekali. Sebagian hasil pun dipun sisipkan kaki bersedekah. Kalau dalam kondisi beliau berada di masjid hari Jumat, beliau menyisipkan sebagian hasil pun diberikan kepada para jamaah Jumat untuk bersedekah di sana. Dan itu Syekh Ali Al-Khawas. Beliau gadah satu keistimewaan. Menapa keistimewaan beliau? Syekh Ali Al-Khawas beliau seorang waliullah ingkang basirah. Basirah beliau napa? Waskita. Suatu ketika wonten kancanipun ingkang mengendarai sejenis kuda, lewat di dekat masjid. Diputegur kalian Syekh Ali Kolowo. Wahai sedulurku, awakmu meduna saka kudamu. Itu kaget yang ingkang mengendari kuda Kolowo. Wonten napa Syekh Ali? Saiki awakmu bali oke aduson sik, adus keramas. Sebab awakmu iki dalam kondisi najis, cek nanggung hadas gede. Naudzubillah min dzalik. Dados apa yang dilakukan oleh orang lain Syekh Ali Al-Khawas menika pirsa. Dados ada sifat basirah. Ini salah satu karomah waliullah yang bernama sinten menika Syekh Ali Al-Khawas. Beliau juga pernah berdiskusi terkait dengan ilmu pengetahuan. Kalian Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani di kota Mesir. Jadi ini segenerasi. Yang dibahas menopo. Kalau Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani menika seorang yang alim, seorang hafal Quran, hafal hadis, dan semua ilmu fikih juga dikuasai. Akan tetapi dia masih berguru kepada Syekh Ali Al-Khawas ingkang buta huruf kala wau, berguru dalam bidang apa? Ilmu lakon. Apa? Ilmu lakon. Ilmu hal. Dalam ilmu lakon, Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani ingkang seorang alamah kondang kala wau masih berguru dumateng Syekh Ali Al-Khawas dalam ilmu lakon. Ilmu lakon itu ilmu apa? Ilmu hikmah. Ilmu hikmah. Napa masalah itu? Dikenal Syekh Ali Al-Khawas wau seorang yang mendapatkan ilmu dengan cara langsung dari Allah Subhanahu wa taala yang dinamakan ilmu laduni. Ada nggih?
awal kalinya perkenalan awis antara Zikun Abdul Wahab Asy'arani kalian Syekh Ali Al-Khawaswau. Syekh Asy'arani ngenal rumiyin. Assalamualaikum ya Syekh. Waalaikumsalam. La ja'alallahu waliyan jahilan. La ja'alallahu waliyan jahilan Syekh. Allah tidak akan menjadikan seorang kekasih atau wali Allah dalam kondisi orang itu bodoh. Jadi kenalan itu nih, bersalaman langsung berkenalan, terus introduction dan la ja'alallahu waliyan jahilan. Syekh, Allah tidak menjadikan salah seorang wali atau kekasihnya dalam keadaan bodoh. Akhiripun Syekh Al-Khawaswau menyambut menapa ingkang dipun aturaken kaliyan Syekh Asy'arani kalau. Sebab Syekh Ali Al-Khawas seorang yang alamah waliullah, beliau berhati-hati menjawab dengan rendah hati. Walaupun beliau pinter, alamah, basyirah, menjawab pun ngatos-ngatos. Ini pun jawabipun. Ja'alallahu lahu 'allama, ja'alallahu lahu al-'allama. Allah memilih seorang wali, kemudian diajarkannya ilmu pengetahuan kepada seorang itu. Nah, jadi akhirnya Syekh Sya'roni kalau wau saksampunipun dipun jawab kalian Syekh Ali Al-Khawaswau rumaosi enek wong kok basirahe kaya ngono, enek wong kok santune kaya ngono. Jadi ini pertemuanipun antara Asy-Sya'roni kalian Ali Al-Khawaswau, seorang wali ketemu dengan seorang wali. Ngeten nggih? Nah, jadi guyonane wong alamah, guyonane wong pinter, guyonane wong alim, guyonane wali itu saling doa mendoakan. Ngeten nggih? Nah, jadi nek donga niku doa nggih. Nek guyon iku guyon siapi, guyon sing mengandung nilai doa mendoakan. Dan iki kula panjenengan saged napa mboten? Guyon yang berisi doa saged napa mboten? Insyaallah saged nggih. Dan monggo Bapak Ibu hadirin, Bapak Ibu mustami'in rahimakumullah, nek kula panjenengan sedaya niku lek guyon iso nilai guyon itu mengandung doa kebaikan, saling mendoakan kepada orang yang diajak guyon. Ada nggih? Guyon ngandung doa. Muga-muga kula panjenengan saged nindakaken menapa ingkang dipun contohaken kalian Syekh Ali Al-Khawaswau. Ngeten. Niku seorang alamah. Monggo kita ikuti. Nganjurake sapa Syekh Ali Al-Khawas rahimahullah taala. Nganjuraken menapa? Ala niyati qiyamil laili. Ngeten. Ing ngatasé niat tangi salat bengi. Ngeten nggih? Niat tangi kanggo salat wengi. Jadi menganjurkan untuk apa? Mengutamakan niat. Hanya itu fokusnya karena beliau adalah seorang wali, niatnya itu niat berhubungan dengan qiyamul lail. Nek kula panjenengan pripun monggo menganjurkan kepada siapa saja, kepada rekanannya, kepada familinya, kepada anaknya, menganjurkan untuk mempunyai niat yang baik. Jadi mempunyai niat yang baik. Apa masalahnya? Nah, ngeten. Ini ada rahasia sebenarnya. Rahasia hidup ini. Apa itu rahasia hidup? Sebab apapun yang terjadi, amal kita itu adalah tergantung kepada niat kita. Menapa kemawon ingkang kula panjenengan sedaya amalaken,
kita laksanakan menika tergantung dumateng niat ati kula panjenengan sedaya. Wa yaqulu lan dawuh sapa Syekh Ali Al-Khawas inna syari'a astuhune kang gawe peraturan utawa syarak utawa hukum. Syarik niku hukum peraturan. Iku qad tabah teman-teman ngurutake apa syari atau hukum atau syariah as-sawaba ing ganjaran alan niyati ing atase pira-pira niat la adal amali ngurutake ora ing atase ngamale wong, ora ngurutake ing atase ngamale wong. Ngaten. Faman mongko utawi sapane wong azama lamun iku nejo sapa man ala khairin ing atase kebagusan wala yuqsamu ora den bagiake ora den dun ora den bagiake ora utawa ora den dun apa ngamal khair amal kebagusan lahu marang wong atahu kang mongko maringake ing wong mongko ora atau mongko maringake ing wong sapa kang maringake Allahu Ta'ala Allah kang maha luhur maringake ajroniyatihi ing ganjarane niate wong kang lakoni kala fa innahu mongko setuhune ganjarane berjauh Ruang Solimane fa innahu mongko setuhune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku pola dawuh sapa Kanjeng Nabi fil hadisi ing dalam hadis iki. Niki. Dan usaha niki Syekh Ali Al-Khawas niku lek ngendikan gawe waton mempunyai dasar, nggih dasar. Dasare menapa? Dasaripun nggih menika sunnah utai hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi gak waton ngomong, tetapi ngomong nganggo waton. Ya wali Allah ngoten niku. Ora tau ngomong tapi nek ngomong nganggo waton, gak ngomong gak waton ngomong. La dawuh Rasul pripun inna malikul libri'in manawa. Ada. Niku nuplik saking salah setunggalipun hadis innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi muttafaqun alaihi. Dan itu dipencuplek kalian sehingga Ali Al-Khawas kalau wau innamal likulli imri'in ma nawa innamal likulli imri'in pastine iki tetep
kedue saben-saben wong suwiji tegese. Innama likulli imri'in pestine iku tetep kedue saben-saben wong suwiji ma utawi bareng nawa kang niat ya imri'in ma ing barang nawa kang niat sapa wong ing ma. Walam yaqul lan ora dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam likulli imri'in ma fa'ala. Ngaten. Likulli imri'in iku tetep kedue saben-saben wong. Kula wangsuli. Likulli imri'in iku tetep kedue saben-saben wong ma utawi bareng fa'ala kang lakoni iya imri'in imma. Nah ngeten. Nuwun sewu niki. Jadi hadis niku disusun memang sedemikian rupa. Artinya apa? Ngeten. Artinya jadi wong niku oleh ganjaran bukan karena perbuatannya. Nuwun sewu nggih. Wong niku diganjar bukan karena perbuatannya, akan tetapi yang diganjar itu karena niatnya. Adalah, jadi orang itu memperoleh pahala dari Allah Subhanahu Wa Taala bukanlah karena amal perbuatannya itu semata, akan tetapi orang itu memperoleh ganjaran karena atas dasar niatnya. Mulanipun Bapak Ibu sekalian, para pemirsa, menawi kula panjenengan nglampahi menapa kemawon kok tidak diniati sedikit pun tidak didasari dengan niat, amal itu menjadi muspro. Ada ya? Tidak jelas arahnya. Muspro. Nah, akhiripun Al-Ghazali Syekh Abu Imam Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali dan itu ingkang ngarang kitab Ihya Ulumuddin ngendikan qala Al-Ghazali i'lam anna niyata wal iradata wal qasda ibaratun mutawaridatun ala makna wahidin. Langsung malih terkait karya niat Imam Ghazali dawuh i'lam anna niyata wal iradata wal qasda ibaratun mutawaridatun ala makna wahidin. I'lam melu sapa sira anna niyata ing setuhune niat wal iradata dan kehendak utawa karep wal qasda lan tujuan iku ngibaratun dadi ibarat mutawaridatun kang berhubungan kang iso ngubungake ngala makna wahidin ing ngatasé makna seseorang ingkang nglampahi menapa ingkang dipun lampahi. Tegesipun amal perbuatan ingkang dipun lampahi. Nah ngeten. Mulanipun sepida malih nek menurut keterangan Al-Ghazali kala wau berarti lek kula panjenengan sedaya nyambut gawe mulai isuk sampai sore nggih sampai gegere melang-melang nggih sikile sampai teklok tangane sampai cipe dan seterusnya lek kula nyambut gawe kados ngoten niku mboten didasari amal niku dinilai muspro. Dinilai muspro. Al-Ghazali nulisaken malih iki. Wa huwa halatul wasifatul fil qalbi. Yak tanufuha amroni ilmun wa amalul ilmi. Wa huwa halatun
sifatan lil qalbi. Dan sewahiyah ya. Niat niku satu keadaan sifat yang tertanam di dalam hati, bisa terpelihara apa niat itu melalui dua hal. Niat itu nanti akan bisa terpelihara, akan terjaga, boten muspro, mendatangkan manfaat, mendatangkan guna. Itu ada dua hal yang harus diperhatikan. Pertama, ilmun wa amalul ilmi. Nah, jadi dia ngamal ngelakoni menapa kemawon, pertama harus ilmu, enggak ada ilmu pengetahuan. Niki Al-Ghazali dawuh. Jadi lek sadurunge ngamal, sadurunge nglakoni apa-apa niku kudu diilmoni. Akan membuat pesawat harus ada ilmu berkaitan dengan pesawat. Akan membuat mobil harus ada ilmu yang dikuasai terkait dengan teknik mobil. Akan membuat sepeda motor harus menguasai ilmu teknik yang berhubungan dengan sepeda motor. Membuat hamburger harus mengetahui ilmu yang berhubungan dengan hamburger. Ya kan? Sego pecel harus mengetahui teknik, ilmu teknik yang berhubungan dengan membuat sego pecel. Dan seterusnya. Nah ini memang Al-Ghazali luar biasa. Okay? Gitu. Kalau seseorang termasuk kula panjenengan sedaya nek badhe ngamal sudah punya ilmu, yang kedua adalah wa amalul ilmi, dan ngamalake ilmu ingkang kula panjenengan sedaya miliki. Nah gitu. Jadi ilmu yang kita peroleh harus kita praktekkan dan harus kita praktekkan. Berarti apa yang disampaikan Imam Ghazali itu antara ilmu sama amalul ilmi ini saling berkaitan, saling bergandengan, bekerja secara simultan, kerja bersama sama, tidak bisa kita pisahkan. Gitu. Ilmu dan amal. Kalau ilmu saja ya belum bermakna. Kalau hanya amal saja ngawur, ngerti ngawur ya? Ngawur. Arbai pesawat gak ada ilmu, ya. Kabeh mesti dikelompoknya di itu. Enggak ngerti kan? Gak bisa masang baut, gak bisa menempatkan baut dan seterusnya. Ini antara teori dan praktek. Real teori ini apa praktek ya? Teori ya. Nah, jadi antara teori sama praktek ini masih duluan teori karena menyangkut tentang ilmu teori, ilmu pengetahuan. Kalau praktek adalah untuk penerapan, ilmu terapan. Nah ini luar biasa Imam Ghazali ya, serius sekali ini. Maka Imam Ghazali itu dikagumi teman dan lawan. Artinya orang non-Muslim itu mengakui tentang sekali bennya Imam Ghazali. Termasuk orang Islam sendiri sungkan kalian Imam Ghazali. Mergo pinter ya kados niku. Terus Imam Ghazali didik dumateng kula panjenengan sedaya umumipun khususnya pada orang yang hidup sekitar abad 10 Masehi, abad 11 Masehi, bahwa orang itu akan melakukan sesuatu harus ada teori sama diterapkan. Ilmu terapan. Para pemirsa yang berbahagia. Sasampunipun fa ilmu wa amal ilmi yuqaddimuhu li annahu aslun wa syartuhu wal amalu yattabi'u li annahu
samaratuhu wa far'uhu. Alasanipun ngaten. Antarane ilmu kalian ngamane ilmu ngeterapne ilmu niku yuqaddimuhu ngriyenake wonten ilmunipun baru praktekipun. Ben rabu berat. Ngoten nggih? Ben rabu berat. Li annahu karena sedang ilmu itu aslun. Itu asluhu asale wasyatuhu lan syarate ngeterapake wal amal utai amal itu ya tabiuhu ngenut bureni apa amal ilmu. Ngeten. Jadi praktek niku kalih ilmu riyen pundi? Ilmu nggih, teori ngeten. Baru punya ilmu baru dipraktekkan. Jadi praktek itu mengikuti daripada teori. Ada nggih? Nggih, praktek itu mengikuti daripada teori. Nah, ngeten. Kula panjenengan badhe salat. Riyen salate napa riyen ilmu salat? Nah, ilmu salat nggih. Jadi awake arep salat kudu ngerti ilmu yang berhubungan dengan salat. Maka muncul ilmu kitab pasolatan. Betul nggih? Nek arep wudu kudu ngerti ilmu perwuduan. Ilmu fikih. Ngerti ilmu wudu baru digunakan untuk berwudu. Maka di situ wal amalu yattabi'u. Wal amalu utai amal itu yattabi'u menurut burani apa amal ilmu. Li'annahu karena sedene amal itu samratuhu dadi wahi ilmu wa farahu lan pang-pangane ilmu. Nah, niki pemikiran nggih menika seorang ulama yang kaliber sinten menika Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Ada nggih? Nah, niki pemikiran Al-Ghazali. Nah, sakmenika terkait sampeyan niat. Lek kula panjenengan sedaya nika badhe nindakaken satu bentuk kegiatan pengamalan. Contohnya salat wudu. Kula panjenengan kudu wonten ilmu yang berhubungan kalian wudu dari salat. Lek niat niku perlu dipujarikan apa mboten? Dibanterne napa mboten? Nah, itu nggih. Ini menjadi debatable, mukhtalaf. Ada yang kebiasaan setiap orang melakukan satu perbuatan, khususnya ibadah, diawali dengan nawaitu. Gitu? Nawaitu. Ada kalanya tidak mengucapkan lafaz nawaitu. Gitu? Penjelasan sing putih. Gunane nawaitu napa mboten? Lah nang Arab ora enek. Nggih. Nang Arab ora nawaitu, nang Mekah ora nawaitu, nang Madinah ora nawaitu. Aneh ya. Tapi kadung no. Kadung pripun? Namane kok kadung. Ya suwuru. Apa ora usah? Monggo dijawab nggih. Nek sawan nawa itu di paido kambe wong liya niki dasare wonten nggih. Wa ma anna mahalan niyati indal fuqaha wa al-qalbu. Nggih. Adapun tempat niat nggih menurut ahli fikih atau fuqaha niku manggene wonten jero ati. Nggih kan? Niat manggone wonten jero ati. Faqat ikhtalafa maka teman-teman wis sulaya beda pendapat. Sapa kang beda pendapat al fuqaha pira-pira wong alim fikih. Ahli fikih. Fikih itu asalnya lafaz napa faqaha. Faqhun itu napa fikih. Fikih niku paham ya. Nek menurut ahli fikih sampean kowe
Kula panjenengan sedaya niku dimanapun kalau bicara tentang fikih itu mesti ada persamaan, mesti ada perbedaan. Ada nggih? Ada. Kalau berbicara tentang ilmu fikih ini mesti mengandung persamaan dan perbedaan. Ada. Tidak pripun. Kok beda itu masalahnya nopo? Wong iso bodoh, kok beda? Nek barang ini podo. Karena yang memandang itu berbeda, ditinjau dari pemikiran yang berbeda, dasar yang berbeda, maka akan memproduksi, membuahkan hasil yang berbeda. Ada enggak? Nggih. Barangnya podo, nek sing nyawang kuwi ora podo, dadake hasil mungkin podo, mungkin ora podo. Lah saniki jan kula takoki. Panjenengan memandang meja ini bentuknya apa? Persegi. Tinggal itu ya. Nek tonggo jari segitiga. Gitu kan? Nek kon dhuwur. Nah, dipanjang. Kak wadah ya, ora podo. Podo barangnya, nek sing nyawan ora podo, nek sing mandang ora podo akan menghasilkan hasil yang tidak sama. Karena apa? Didasari pemikiran dan alasan yang berbeda. Fakat ikhtalafa mongko teman-teman pasulayan atau perbedaan pendapat soal fuqaha'u wong alim fikih. Fil jahri ing dalem banterake bin niati kelawan niat bil lisani kelawan lisan. Ada nggih? Ya. Dan ini panjenengan kula aturi. Para ulama sing beda pendapat. Menurut faham daripada Hanafiyah, Imam Hanafi. Qala Ibnu Abidin an-niyatu qasdut ta'ati wa taqarrubi ila Allah taala fi jadil fi'li. Jadi menurut pendapat Hanafiyah ingkang dipun aturaken kalian Ibnu Abidin niat niku nuju taat dan mendekatkan diri dumateng Allah Subhanahu wa taala fi ijadil fi'li ing dalem wujudake amal. Opini iki ngeten. Dalam Maliki ya, menurut Imam Maliki, pengikut Maliki, an-niyatu qasdul mukallafi asy-syai'a al-ma'muru bihi. Menurut Malikiyah niat niku nggih menika nujune wong mukallaf ing dalem suwiji-wiji al-ma'mura kang den perintahke di lawan suwiji-wiji. Dan ini Imam Maliki niki ada batasan mukallaf. Mukallaf niku sinten? Nah, mukallaf niku tiyang ingkang sudah Islam, balik dan berakal sehat. Ngeten. Dak minda Syafi'i qala ma wardiya qasdus syai'i. Niat itu ada menuju kepada sesuatu muktarona yang di barengi bifi'lihi kelawan penggawi. Fa inna qasdahu mongko sakmene tujuan penggawe taroho anhu itu bisa melembutkannya bahwa azamun yang disebut azam. Nah,
Nah, ngoten nggih. Jadi banterake niat itu wonten mriki nek menurut Imam Syafi'i niku ngeten. Mergo kangge nuntune atine wong arep nindakake wonten penggawean khusus ibadah niku supados atine wong niku bisa tertuntun kalian lisan ingkang nglafataken niat kala wau. Sebab niat itu termasuk psikologis. Barang gaib manggone ana jero ati. Itu. Nah. Contoh malih panjenengan nindakne haji. Haji ku ora kena dibatin. Ya, ora kena dibatin. Kudu banter. Jangan niat haji kudu banter. Nawaitul hajja wal umrata harus jelas. Utawa baikallahumma hajja wal umrata. Enggak kena dibatin. Sebabnya nopo? Ini adalah membarengi antara hati dengan perilaku. Mulanipun tiyang ingkang memulai pekerjaan ibadah diawali dengan niat yang dijadikan, ini adalah dalam rangka untuk nuntun hatinya supaya fokus kepada amal yang telah akan dilakukan atau ibadah yang akan dilakukan. Ada nggih? Ada. Lek panjenengan arep salat iku maca usolli berarti panjenengan nuntuni ati panjenengan nindakne salat. Jadi si nindakne salat itu bukan anggota saja, hati harus mengikuti daripada tindakan-tindakan anggota kita melakukan pekerjaan salat. Nah ini pemuktaronan itu dibarengi. Upamane kula panjenengan niat salat, usolli fardhol maghribi. Nah, lek kula panjenengan sampun niat salat maghrib, apa yang kita lakukan? Kita harus takbiratul ihram. Betul nggih? Nek bar takbiratul ihram panjenengan napa? Maca napa? Bismi Fatihah. Duh. Sampai bar takbiratul ihram niat maca Fatihah, nggih kan? Nggih. Bar maca Fatihah niat maca surat pendek. Ngoten nggih? Bar niat maca surat pendek niat napa malih? Ruku, nggih kan ruku. Bar ruku niat tidak. Niat itu kan nyejo to nggih? Nggih. Jadi kula langsung malih panjenengan wis Allahu Akbar. Bar Allahu Akbar, bar niku nejo napa panjenengan? Fatihah. Bar nejo Fatihah, nejo surat pendek. Bar maca surat pendek nejo ruku. Bar ruku nejo itidal. Bar itidal nejo. Nah, mulane nek niat tidak cukup hanya pada permulaan. Maka semua perilaku semua bagian-bagian daripada ibadah itu harus kita ikuti dengan niat. Ada lagi? Aja salah tompo, aja salah tompo. Jangan sampai usolli fardhol maghribi Allahu Akbar. Tidak tahu apa yang dilakukan. Jadi black bar ya. Nah, ngoten. Iki berarti sing niat niku sinten niku sing niat lisane kemawon pada permulaan. Tetapi dalam tindakan ibadah, pengamalan ibadah belum bisa melaksanakan atau mengeterapkan daripada niat itu. Ada nggih? Berarti kula panjenengan sedaya eneke tumakninah niku pergo eneke niat. Begitu nggih? Nah, ngeten. Mulanipun mungkin nek salat panjenengan kudu genah niate ya. Mungkin niat Allahu Akbar. Takbiratul ihram nejo napa yo? Fatihah, bar Fatihah nejo surat pendek, bar surat pendek nejo ruku, bar ruku dan seterusnya sampai akhir. Nggih, mulanipun dibarengi kalian perilaku menika
Jadi niat kula panjenengan sedaya wonten ati tetap berjalan terus sampai akhir ibadah menika. Ngoten lho. Lah niku awake iki nek ibadah kudu duwe niat sing ngoten niku. Kula wangsul malih aja sampai Allahu Akbar tapi enggak ngerti ceritane ning jero salat. Jentat jentit. Nah, ngoten nggih. Dan niku kopong akhirnya nggih. Nah, salate kopong. Ya sah menurut syar'i akan tetapi nilai, nah, nilainya itu tidak penuh sebagaimana yang diharapkan dalam ibadah. Niat malih. Niat menika, ngaten. Wonten grinanipun. Bapak Ibu panjenengan pun mangertosi gunane niat. Sampai mangertosi apa dereng? Mbon pirsa gunane niat. Niat itu bisa mendatangkan manfaat kepada seseorang dalam menghadapi sesuatu. Dan ini sampun dipunaturaken kalian salahipun ulama qala ba'dus salafi rabbu amalin saghirin tu'zimuhu an-niyatu wa rubbu amalin kabirin tusghiruhu an-niyatu. Qala dawuh sapa ba'dus salafi sebagian ulama salaf. Ulama salaf niku sinten? Ulama salaf niku ulama yang hidup berdekatan dengan sumber nopo? Sumber daripada ajaran. Nah, kalau orang Islam sumbernya itu yaitu dari Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, maka ulama salaf itu ulama yang berdekatan dengan kehidupan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi sumber daripada ilmu itu. Jadi tidak hanya sekedar ucapan salaf atau salafi. Sing dimaksud nggih menika salaf menika satu ajaran yang berdekatan dengan sumbernya itu dinamakan salaf. Istilahnya ortodok. Ulama salaf itu ulama ortodok. Dawuh ulama salaf ngoten rubba amalin saghirin utawi pirang-pirane amal kang cilik tu'zimuhu iso dadekake gedhe ing amal cilik apa an-niyatu niat. Amal sing cilik iso dadi gedhe itu sebabnya saka niat. Contohnya pripun? Panjenengan natos kelangan duit. Natos. Pinten kelangan? 10.000, ngerti nggih? Upamane jenengan kelangan duit 10.000. Lah niku duit 10.000 niku nek panjenengan nggih. Nek panjenengan kelangan ya ora melarat, nek tambah ya ora tambah sugih. Lah ngene nggih. Tapi duit 10.000 ilang niku iso digedhe-gedhekne. Piye cara gedhe-gedhekne? Duit 10.000 kok ilang, itu upama tak tukoni ndok oleh piro? Oleh papat. Ndok papat diengkremi netes kabeh. Jadi kutuk, nggih. Kutuk 1 tahun menjadi berapa itu nanti? Nah, tiap-tiap kutuk menelurkan 10 akan menjadi berapa? 40. 40 telur rata-rata 10 menjadi 400. 400 kali 10 ada 4.000. Jadi gede-gede nih. Jadi kehilangan duit 10.000 digede-gede dengan perkembangan ilmu ukur, gitu deh, perhitungan ngeten nih. Nah, kelipatan ngeten niku. Nah, akhirnya barang cilik iso jadi gede. Kehilangan duit 10.000 akhirnya kabeh diamuk, kabeh diamuk. Sebabnya napa gede-gede di barang sing cilik jadi barang gede. Niku didasari menapa niatipun, motivasi. Waruba amalin kabiran pirang-pirane utawi pirang-pirane amal kang agung kang gedhe.
tusghiruhu iso dadaki ngamal kang gedhe mau iso dadi cilik apa anniyatu niat. Ngoten nggih, barang sing penting, barang sing gedhe iso dadi cilik sebab saka niate. Ngoten nggih, upamane panjenengan kelangan duit 1 juta. 1 juta itu kathah napa mboten? Kathah nggih. Lah niku biasane nek kelangan duit 1 juta niku, wah ngoten nggih, mata mendeli, ngoten nggih. Alise gathuk, bathuke mengkerut nggih, lambene jewewek, kabeh diamuk. Ngoten ta? Niku barang gede, tapi itu kena dicilikne. Saged ta mboten? Saged. Alhamdulillah kelangan 1 juta ning awake war. Tonggo kae lu, ngoten nggih, tonggo kae lu ora iso ngentute bayar 10 juta. Lagi ngoten nggih, gak iso ngentut bayar 10 juta. Tonggo kae lu loro ning rumah sakit bayar pirane 10 juta. Dan itu iso barang si gede iso dadi cilik tergantung dumateng niat kula panjenengan sedaya. Mulanipun sebagian ulama dawuh qala badul ulama. Qala dawuh sapa badul ulama sebagian ulama. Dawuhipun utruk an-niyata lil amali qabla al amal wa ma dawatan wi al khaira fa anta bi khairin. Nah niki dawuh Al-Ghazali alih niki nggih. Utruk nupro sapa sira nuprih an-niyata ing niat likulli amalin maring saben-saben amal qobrel amali sadurunge amal. Kula wangsuli malih. Utruk nyupriya sira an-niyata ing niat likulli amalin saben-saben amal qobrel amali sadurunge amal. Wa madamat semongso langgeng tanwi niat sapa sira al-khair ing kebagusan fa anta mongko utahe sira tu bi khairin ing dalam kebagusan. Jadi nek saged kula panjenengan sedaya menika supados nata ati kula panjenengan sedaya menika terkait kalian niat dumateng pekerjaan ingkang badhe dipun lampahi. Ngaten. Nek kula panjenengan sedaya niku gadah niat saya menapa ingkang dipun lampahi, selama apa yang kita lakukan itu nanti akan menjadi baik. Akan tetapi sebaliknya kalau kita itu mempunyai niat yang tidak baik untuk mengamalkan sesuatu, apa yang kita lakukan itu tidak membuahkan sesuatu yang baik. Nah, dan mulanipun dawuhipun ulama, sebagian ulama kados ngoten niku kula wau, kula panjenengan diperintahkan supados mencari niat bagaimana supaya amal yang kita lakukan itu didasari dengan niat yang baik. Sebab yang baik itu selama kita bekerja, hasil pekerjaan itu akan menjadi baik. Ada tapi tempat 45 menit 58 mas kelas. Oke, ini sudah proses sampun setunggal jam. Kedas kesimpulanipun, kesimpulan hadis Rasulullah SAW, innama likulli imri'in ma nawa wa lam yakul likulli imri'in ma fa'alahu. Nah, terus tiyang niku sing diganjar bukan karena amal perbuatannya, akan tetapi yang diganjar adalah niatnya. Ngaten nggih? Niatnya. Maka dari itu monggo kula panjenengan sedaya apapun yang akan kita lakukan ini selalu didasari dengan niat, didasari dengan niat dengan ilmu. Jadi
Niat itu didasari dengan ilmu, kemudian ditindaklanjuti dengan pengamalan sesuai kalian menapa ingkang dipun ngendikaken kalian Imam Al-Ghazali. Mekaten sampun cekap wekdal sampun telas, monggo kita langsung aurat mohon kepada Allah Subhanahu wa taala kanthi wasilah tabarukan nggih menika ijazah saking nggih menika Syekh Syekh Bahasim Asy'ari. Nggih Syekh Asy'ari. Bismillahirrahmanirrahim. Li khamsatun khudhi biha Mungkin corona asalnya dari Indonesia dari permukaan bumi pada umumnya. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina hamdan ya akhini amal ya hidayah rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali sultanik. Allahumma la taj'alna fi maqamina hadha dhanban wa barika ala anta ila sadaqta wa la ila barujina wa la tuqata wa baida wa la marida shafaita wa shafata wa la hajatan min al-alamin. Amin. Allahumma rizqna husna khatimah wa la tudhi'a min khatimah wa anfa'na bima lam tanawa'na ya Allah. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma anfa'na al-bala amin Allah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.